Cunduk menpul glo. Sebisa malih kini kelihatan ke panjenengan Bos Asno. Ayo sing duwe gawe so Ibu Selani sing duwe gawe. Oke, pendekatan lebih kelihatan Ibu Arina itu wonten warung ngering. Oke, Pak Ajeng warung ngering Gedung Ring Lamongan. Spesial Eka Koman SG Sumber Galang warung mering Panjenengan Bapak Kadis Memet siang. Pak Dika Darmaji Yukyang dari Pak Tian sampai ke rumah kasih ke Pak Dika. Terus angrangin Nojo prono Gociwan rasaku memanisik lagone Sutra umum Rekat tresnaku senajan dohe kono mustikane triya contoh kalong lan mantul ora kena yen ora mbok susun ning ngendi nggon goleki nang gebak nggih mongapone saben piye aku lemu iki pengen ketemu atuh Dik atau mas lara Dik senajan aboh abot tak barani enak suwe mung nuruti angane ati
pancene ora tresno mbok yo kandha kandha sing prasaja ampun bapak aja gawe gelati los aku ora bakal gandeli atuh mas merek kok kaya ngene lakonku kaya foto terus diarahke ngopo kok kita aku petung iki ketemu yen pancene mbok tinggalke gawe kelo atiku sak lawase temenan wis gawe gelo selawase ini kok gak nyang Dumateng tamu undangan ingkang kandhat kinurmatan nggih niki woro-woro ingkang sampun keserat. Ingkang badhe kagem ngersa nggih menjang tanggal setunggal bulan Songo Bobo Musawen Damara wonten Lamongan lajeng tanggal 8 bulan Songo Kades Haryono wonten Balung Panggang lajeng tanggal 12 bulan Songo Bopo Sukrim nggih tak Sukar Sukrim Lamongan lajeng tanggal kali bulan 10 Aba Karjo wonten Balung Panggang lajeng tanggal 17 bulan 10 Cak Brewok Bopo Sukardi Handika Sukorame Lamongan menika ingkang badhe kagungan ngersa ingkang sampun keserat ingkang badhe kagungan ngersa ingkang dereng kaserat monggo saged menghubungi pramugari nggih matur sembah nuwun sampun paripurna meja angka setunggal salajengipun meja angka kalih mejanipun Bapak Wandi ayo ayo nduk ayo nduk ayo nduk ayo nduk ayo nduk Sakti Sakti ayo tarik Lisa sambure tak ludi sambure di bawah ayo margo laras saiki tak aduh tekan Bapak Asno itu ngomong ngene ayo ayo joget kayak ngeten iki ayo okonge Nggih Mas Rudi angsal salam saking Mas Pinung Balong Panggang Ayo, Mas Rudi wis. Pramugari ya Mas Rudi Pramugari iya Cak Aminut yang ada di Balong Panggang selamat menyaksikan salam Oke, saking Cak Mas Minut yang Pinung. ada di Balong Panggang, terima kasih, salam balik ya. Buat Cak Minut yang ada di Balong Panggang, sehat selalu. Meja kali monggo, sedaya paranggono, kabure tumuju wonten meja angka kali. tanggal 5 bulan Sedasa wonten Pak Paji Tunggu Jakir Mantuk Lamongan Priyantune rawuh aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal waton cukup kang
nuwun. Oh, gelang kalung. Jalukne, Nduk, mari ngono ditukokno gelang kalung aja kuwatir. Gelang kalung, ayo. Sik, Cak, sik, Cak. Sik, Cak. Iki jaluk gelang kalung nok kene sak tulan. Lagi ditukokno anyar, gelang kalung. Yuk, kerucilan. Kerucilan. Monggo dumateng meja angka kali kula aturi tidak pagelaran nderek mangayu bagyo jatipun Bapak Asno, Ibu Silati Keluarga. Monggo.
bisa dilereni kakangku Kresna tandang gawe. Iya. Apa iki? Nang dileh gendinge. Klater baju Mas Gandhi so ibu wonten dalem sing maju mapan Cak Sim kaya jijiban wonten dalem Bos Asro nggih spesial kangge kemantenipun nggih Mas Gunawan so Kang Estri mat menempuh hidup baru semoga cepat duwe momongan. Amin. Aduh deh. Bunga susah
cewek anake Semar sing bagus nolo gareng sego liwet lawuhe empal goreng atuh Dik lara Dik Remik, mik remik. Joker. Nggih, semanun dumateng Medongo kali blibar geletak langsung jaipong demi umadi Bapak Asno sekeluarga. Sampun jaipong anuwitan dawa dumateng Pak Kasnawi, Pak Rasim, nggih kadhapuk kalian Pak Dolani. Teman-teman yang saya wedal kula terunjuk Pak Kasnawi sayangku monggo mriki panjenengan Bapak Rasim Bapak Dolani nampi sampo jaipongan Pak sumangga Pak sumangga ya Pak monggo ser ayo monggo ser Pak Kasnawi Pak Rasim Pak Dolani monggo dicolong gremo Ceritane wayang Ramayana. ora ceritane wong duduk Bangkok Ya. Maramana Rayana ini berkelatar selamat ya wonten sumber Banjar Dulu Lamongan sumber balik lagi selamat sumber Banjar Dulu Lamongan oke Pak Tika ya wonten Namar Pak Sela Namar Kesra Abah Sapari ya. Modin sumber Banjar menonton live streaming Mas Minut yang wonten belebang se Pak Tun Pak Kolip Sambangan Modo Mansian Mas Gadi Mas Gadi bebasan tepok gelang prono mrene tansara runtungan angupaya urip kasebatan kagesangmu ning urip bebrayan arbosta
serem uripe aja tumeh yen lagi nandang kabegjan nyai lingono ing urine iku durung kanyatan nyalam donya waking ser sabaran anane arang kokak ditresnane kodok ning ceceki lerku mati ayo kanca sing prayitno marang sanubarang najan katon prasaja ning yaktine iku durung karuan mrepet kudu dititik jaba jerone matoe okam piye kudu sabar marang temindake Ye sembah nuwun dumateng sak kasnawi CS marang sambur jaipongan. Sampun salajipun kula dawuhaken Pak Miyadi, Pak Rateno. Pak Rateno. Nggih, kadhapuk kalian Mbak Rejo. Kabeh Mas Gandhi. Dumateng ingkang saya wedal kula aturaken yo. Cak Miyadi Kabeh Mas Gandhi. monggo iki Rateno inggih monggo mriki Rejo Sari panjenengan monggo mriki nindakake sampuripun jaipongan Cak
sumangga cak sumangga ya cak monggo ser monggo cara tenang. Nggih, kangge Mas Gandhi. Maneh sedaya Mas Gandhi. Buat Mas Gandhi sedaya Mas. Nggih, matur nuwun. Kebenaran cedak tak ayu ngombai atuh dik Atuh Mas. tak jarak tak ingo eman ora ana sing ngancani Sapa kowe? Aku piye? Liwat tok. Apa sliramu wis ana sing duwe Ya wis to. Tak rewangi tak omongi Gek ngomong piye? sejatine aku tresno slirane Lunga mrono. nek kene wae atuh dik Atuh Mas. lara Gak parang godho. saking tresnane Yen nyoto tresno. ya ngopo Ayo bareng kudune wong tuwa. Mancing pikir kali kene Kaline sat Mas wayah desa. kebenaran aku dik cedak tak ayu ngombai tak ingat tak jarake eman ora ana sing ngancani Sapa kowe? aku dik Kok inga-ingu Ijeng-ijeng padune kira apa Wanang wani kok celak-celok Mesam-mesem padune wong arep budhak tak tresnani Iya Mas ya tak omongi jajatine kowe tak rewangi ya tak omongi Ki ngomong piye? jajatine aku wis suwe nesir slirane Oh ya. oh yeah. Lunga mrono. Yen sesuk wae Ora barang
Dik. Kawitane kumpul tanggapan saben dinane. Saya suwe saben ini tanggapan didemek jangute. Gajur ngomong Dik. Iya mas. Dari kapan temu selirane. Kembang kenongo atiku digawe lara. Kembang melati agawe marane ati. Kembang kecubung atiku cok digawe bingung. Kembange mawar tresnaku cok nganti buyar. Mula wong tresna aja gawe sembrono. Ora bete kanggone para wanita. Kambang rawe iki mung paribasane. Timbang rame luwe becik melo germoni. Ye, sembah nuwun dumateng Cak Miati Cak Ratno Cak Rejo Sarimet sampun jaipongan. Sampun salajipun nggih sampun terakhir penutup dumateng meja angka kali. Nggih, langsung kula dhawaken Pak Takrib, Pak Suwadi, nggih kadhapuk kalian Pak Rembang. Dumateng panjenengan saya wedal kula aturaken yo. Yo Pak Takrib sayangku monggo mriki panjenengan Pak Suwadi inggih Pak Rembang nampi sampun jaipongan Pak Sumonggo Pak Sumonggo ya Pak monggo ser monggo Pak Takrib Pak Suwadi Pak Rembang. Grojogan Banyuwangi Gilang Kalung. Nggih, kangge Mbah Bayan wonten Banjar Gondang nggih. Ugi saha masyarakat Gondang. Nah, nggih. Saking kula Mbah Bayan Gondang nggih. Kangge masyarakat Banjar Gondang Blur Lamongan saking Mbah Bayan. Oke, terima kasih kembali buat selamat yang ada di Banjar. Matur sembah nuwun, Mat. Juga buat Mas Gadi sing duwe 5758. Matur sembah nuwun Mas Gadi. Semangat. Kerajaan Banyuwangi rena wangi sing ra tau sepi lanang wadon anegani
pinggir pesisir gerojokan atuh dik bisik-bisik semayanan janji-janji arep urip barengan Sira-siran nami gendingan Gending asli Banyuwangian Sira-siran nami gendingan Gending asli apa selera murah keton wong rekoso urip ana gunung bunga susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi sopire Kalong dadi saksi muga sliramu ora bakal nyidrani wiwit nyanganti akhir duwang bagus sing tak pikir-pikir Ceko Ye semalun cuma teman-teman kali ngambil sambur bentar tertib lancar amrik sopan santun bibar mejo ongko kali Jawa dumateng mejo ongko 3 grup Pak Diwan CS katindakan bagi sambur Bapak wujud wedal kula terhyo Kerocokan Banyuwangi Rino wengi sing ra tau sepi
Kedek latar penjimnon Mbah Bayan Banjar Gondang Luluk Lamongan. Kintunan saking Pak Eko sopir. Sepil balik kaki Pak atau Mbah Bayan Banjar Gondang. Mereka kintunan saking Pak Eko sopir. Jak pun hati CS. Kula aturi gawaten panggung ya, monggo. Bapak Suki CS. Piantun saking menganti. Iya. Ji, sebenarnya balik lagi Mbah Bayan wonten Banjar Gondang. Wonten dalem pripun keadaan dikarenakan Pak Eko mari ngemeki mbako. Udan orang. Mbah Bayan Banjar Gondang. Salam ke Pak Eko sopir. Pak Eko sumber Gondang sumber Banjar kirim dumateng Mbak Nem wonten dalem bergondang. Mbak Nem tunas saking Bapak Eko Cak Kasrip. Nah. Terima kasih Mas Gandhi. Nah, mari di sikabe panjae. Tewepak malah jenggenge. Oke, buat tekan teman. Nah, Teh Adiwi. Dano segering. Mau atah no dhuwur ae ku medun. Teh priya. Sombang sambangi. Oke, kebetulan terbang kelantar berjumlah Mas Omek yang wonten Malaysia, Pak Endri Kemat yang wonten Kalimantan, amat menonton lewat live streaming. Pak Dapina, Bu Dapina yang wonten Kendung, sing dalu Pak Dapina, Ibu Dapina. Pak Rina Kampak, Pak Rina Kampak. Sing tak tresnani
cocok mlenjani prasetyamu kudu eling ya Dimas mula tansah tak teni ya Dimas aku aja kok tinggal ya Dimas apa kowe ora kelingan ya Dimas kowe tresno marang aku jarine Dimas setya marang aku kumandang Jomangkelong laras rontong rampak logo lalakune para iyangan apa sedang abang rongkak gending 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 kita gending Jawa angklung sondo para iyangan Aku
Pangapunten meja angka 3 kula sekeres panggih kula panjenengan monggo sami-sami nindakaken penghormatan ingkang badhe melaksanakan tugas salat maghrib. Mangke sasamene salat maghrib jaibungan khusus meja angka 3 mejanipun Cak Punadi CS. Nuwun.